Silakan bergabung saja Mbak Misro ya. Saya biasa mendengarkan acara di Godang Galdino. Pingin melu gabung nang CAD, tapi mending isin Mbak. Tapi nek ngrungokke dongengane wae Mbak Gisel, aku jadi pingin melu gabung nang acara di Godang Mbak. Ono tanggaku sih Mbak. Yo saiki sik meteng gedhi wis entuk 8 wulan Mbak. Kuwi jarane pengin weruh sampeyan, pengin weruh pok-pokan. Jarane duwe anak mek tiru sampeyan, tiru kaya wonge, tiru nasibe. Lah tapi Mbak, meteng semono gedine pengin ketemu sampeyan. Pengin teko ning omahe sampeyan. Kari-kari bojone ora kongang numpak motor. Ada gini ora iso numpak motor. Dadi nek Mbak palungo-lungo yo angel yo, bojone kongange numpak api to. Ora kok numpak motor ome pagumengan Mas. Paring gerai biasa pendila. Aduh, mengko duwe anak nandalan brojol lah. Satu doa. Akhirnya Mbak yo urung klakon-klakon ketemu sampeyan Mbak. Saiki ne sampeyan wis duwe TikTok. Weruh sampeyan TikTok senenge pok. Nek nonton TikTok karo wetenge dilus-lus Mbak, karo didongak-dongake mek anake tiru sampeyan sekabehane yo. Mas Wirat Wagu ya. Lawang bojone mateng, malah ora wani metu nang acara digoda. Nek tiru Mbak Dila seneng sih Mas Wirat. Ora penak ge, Bos. Iya ya, Karat. Krungu apa Rat? Oh, nek anakmu tiru nyong asik kan Rat ya. Oke, Titin bakal gorengan khusus nggo gawe Mama Gio. Mama, yo kaya kae sak nyengki-nyengkite bojo tetep bojo Rama. Mosok Pak dicolke buak ring pencongan piye maneman dhek mau ngrungokke ngomongke kaya ki karo sampeyan iki Bu, kok ki jar lebok-lebok ke radio. Kapak-kapakno kan aku ki tetep I love you. Karo kowe. I love you. Krungu apa ra Mama Gio? I love you. Bojone Mbak Titin bakal gorengan. Ngeweng-ngeweng po I love you. Aduh Panjalu hadir. Sampeyan nek dek Masjid Ponolawen ngalor. Engko nek Pak belokan ono masjid anyar tingkat. Sampeyan belok kiri bae. Temu dalan spiral sing tembuse Sragi poyo nyonyo ora tau liwat kono kecuali pas biar enggak mulu. Nggo Mbak Uni tak tunggu nang warung wader kae Mbak Uni. Pak ditunggu karoan Kakang Mas Panjalu ya. Ya Mbak Uni dalan sing viral kuwi dalan Pantirejo ke Sesi. Ora paham Pantirejo. Mbiyen dalan kono kuwi bodol dil. Saiki dicor alus dadine rame karang nang desa. Ora penak ya. Nang desa dalan bodol dicor alus mangkle viral. Nyoroti tetep. Aduh, ya dicor alus dadi rame. Nek sore akeh bakul. Apa meneh nek dina Minggu kaya pasar Tiban sih Mbak Boyo. Ora warian tetep. Waduh. Oke. Mbak Hera ya, Senantirta. Tenang Mbak Di, dia masih terawat dengan baik. Foto di save po Mbak Di, mbokan sampean kangen pingin nyawang sepeda Pixie oren ungu, sing unyu-unyu. Iya makanya tahu ditompaki bojone sampean nang dalan kinyo koyo familiar karo an pitik koyo pitku bae. Wis didol koyo pitku. Dong pasan wong numpak ipit kuwi nang dalan kok kaya pitku. Aku wis untung ngaku-ngaku Mbak Era. Kaya pitku. Pit Pixie oren ya. Apa ke ungu. Ya wis pos patak buan. Tapi sing duwe nakoke sing duwe Priti Sinta Mbak Hera. Takono malah pite Pixie nandi. Pite kae senampane duit aku sing ngadol aku. Wae kae asli.
Tak dol biasa mamah kowe. Didoli kabeh. Lah kowe kon nggawa bewega ngebek-gebek omah to nyesuker. Pokoke ana barang-barang sing kowe nyepine mbuak kabeh yo. Termasuk duwe kompresor papat nang omah. Sisa apalah nyewa-nyewake mbiyen nang omah Bendano. Isih patak buak iso ono sing nuku ki rezeki anak soleha. Dengan harga bagus. Aduh, kaku Mbak Hera. Oke, Roma Bapak Najwa di Lago Sri Lembojong. Absen saja, terima kasih. Iya, mari. Sapa ge? Karis pijet. Karis apa Haris macane iki? Karis apa Haris? Karis pijet di Ketitang Kidul Bojong. Salame nggo tasir pesapa. Dikebo duwite nggo sangu pit-pitan ring Kaliwates mangan sego wader. Kesuwun Mbak Dila. Sing winnernya Jos. Jas, pendatang baru. Salam kenal Karis pijet di Bojong Mbak Dila. Oke, renyah Jas. Kok kuwi ya Jas. Oke. Dari Dakian. Alhamdulillah isi urip ke Dil. Iya ya, no? Isi ketap-ketip ora ya? Isi ya no, aku isi utuh gendan karo cita ora ya? Aduh, nggo Kakang Prabu, Bu Prabu. Impone Bu Prabu. Nggonmu ana pasar jajan gratis kapan, Bu? Infone setan permainane sing hadiahe. Sembrono kowe sing hadiah cita po, ya. Aduh, nggo sordah. Dah sordah tak kei retit ya. Jebul citae sik meteng dah. Mula ora ngrungokke digodha ndak anake tiru drengas-drenges kaya Dila gundulmu ya. Cit, apa kok sik meteng Cit? Sing ngomong Dakian ke kowe jan sik meteng mula ora ngrungokke digodha ndak anake tiru drengas-drenges kok Dila. Lah drengas-drenges kaya ora kae kiayan. Drengas-drenges yang apa ya, yang lain daripada yang lain sing ngenteni akeh kok ngarang kowe ya. Aduh, iki Mas Yono bojone Mama Evita Bojong Mbak Dil. Siang Mbak Dila penyiar Pujian Bangsa. Aku setia ngrungokke sampean si Mbak Dil. Aku Pak takon Mbak nek aring gerai Mbak Dila nek njaluk foto selfie-ne sampean bareng karo mas-masan oleh apa ora Mbak? Oleh. Dengan catatan nek mas-masane gelem. Oleh lah kena dina Jumat apa nu mas-masan melu nemoni yo. Ana sing takok iki mas-masan apa ya? Ndeteng bareng nek Jumat esuk-esuk kae Mas Yono. Oleh dengan catatan nek mas-masane gelem. Masalah mas-masane Dila dadi penyiar Pujian Bangsa aja dia malu. Kon dadi penyiar Pujian Bangsa. Apa mana dadi penyiarnya biasa-biasa apa tambah malu-malu lagi orang nganti kok ya. Entuk sapa Mas Yono? Bojone Mama Evita. Mama Evita iki sing kepriye ya? Nyong kaya mending familia tapi kelalen ya. Oke. Azizia absen Mbak Dil hawane mendung tapi sumuk njahit karo kemplep kabeh ki putho. Aduh, kemplep kabeh asul. Kowe kemplep kabeh madul kaku maneh yo. Pancen sumu lah mau bengi piye udan nggon Dila udan nang pira desa udan ya. Wes kok ki sumuk jan mau bengi ki turu ra amblek blas wis ya. Sepisan sumuk ping pindhone udan ping turune ki wetengku ki kruwes mari. Sengit aku ya. Ya mene kowe kemplep asil. Ya njahite ora usah kelambenan Pak Asil.
Ke jare Panjalu buka kipas mi nek kemlep. Ora melu-melu. Mak Arsa sena kepundung reban, absen aja. Selalu ngrungokke, wala ora mesti kirim. Ngerti rak bekaji nang apa nyong ora kirim. Asale kadang ki saking senenge nyong ngrungokke. Barang arep kirim melu gabung mesti kelalen. Ngerti-ngerti bukajine pamitan. Terima kasih, salam sehat selalu yo. Aduh, sapa maneh iki? Mas Yono, Mama Evita, mbiyen tau rewang nang nggon sampean sik mantu sih Mbak Adil. Sing entuke Mbak Atang. Apa yo? Mbiyen yo. Tapi aja kelalen. Oke wis mulane kan aku mending familiar ya. Oke, salam go gawe Mama Evita, Kang Mas Yono besok meneh nek apalah Adilan duwe gawe Pak Rewang meneh apa ora? Mas Yono, Mama Evitane gelem rewang-rewang maneh apa ora? Besok tapi ya. Urung rate ya. Ora penak iki ya. Tapi aku ora ngerti omahe ya. Gelem jarene alhamdulillah kok tak undang lewat radio bae yo. Mama Evita. Pak, rewang-rewang maneh ora kok ki bae yo, Mas Yono. Aduh, kaku. Lanjut lagi. Kakang Prabu gandulor golek dakian. Jumat iki ono jalan sehat hadiah sepeda listrik telu dan elektronik berbagai macam. Terus pasar jajane malam Senin ono setan permainan apa geyon. Hadiah sepeda listrik. Bu, lah kok nyoba yo. Kajangan gang telu ya. Pekajangan gang 3 tanggal 30 Agustus ya. Jalan sehat bayarnya 7.000 untuk mangan sama untuk minum. Hadiahnya sepeda listrik karo elektroniknya pemanyok lalen ki patakon. Nel. Lalen selalu. Mas dise jam piro?